patire kan jago ning omah bahaya peol kemari sawali luru manung saung sekon bolu grup karo kurungane bakal oli ngejak bala tangga dijak luru rezeki luru manuk apa kala katinggolen wes sampeyan lamun iya kayak dewekan sampean kan maring gitu nggawa kayak kue luru manuk ning sawah melunya kan berpadat lamu no oleh lihat di mirong lu kan manuk di mirong manuknya terbakar ya wis nyok jadi marung-marung iki men kok kaya nyong melu ling kok oli-oli yang mau di golawo bakar ya roni lorinya sih jewang yo roni ya nangis banget kalau nangis kenapa yang tantang itu susah yang pakai ke teman yuk ini lagi apa yuk ini kayaknya daripada nunggu nganggur kita mana-mana tandur kacang wapang gue kan kena gue masak ya mau loro kan maring bisa kayak si kayu hitam loro manuk yuk ini si kanannya nyundi nggak sampai niatnya pan loro manuk lanang apa manuk wadon hari manuk lanang kayak dari milik hati pret sing jepelit apa sing bengkong kayak anggarannya tak lanang ya dini tepakan burik lanang ditugrep kangelan karena tugrep lurus lanang buaton wong ora weruh kaya ngono kayak nemen kae karena manuk pati subur nemen pada pati lebet nah manuk ana sikile oh yang sumana lho bubane ngapa sih yo manuk ana sikile sampean pang melu apa ora ora nyuki panu dugene ki nanduk kacang bae ya soal panggolawo sana lah yuk ini buru ibu mau tak karo nyuwitan jarepan luru manuk kan go lawu Kang Dawir nang mabana lawu kan gua pamane ayo ora ngerti kelakuane bojone sampean bae terus mana si mau apa nembe los nek karo nyuwitan kayane guru ngadu mana bukan kok nyandak golete oh ya wis ya golete mana wis ya wis nang mabbe pirang-pirang panganan kok ya makasih ya ya yute nih sampean baru bojone nyong mau nek karo yusiko untuk jarepan luru manuk yang tadi cak ora belum pas macam kan lagi karo Kang Beprem manuk apa ya bu luru manuk lanang manuk wadon mau iki telur mambe akeh kae ayam manuk apa ya lalu bojone sampean badane yusiko nang ya ketularan kan ora ngerti kelakuane oh ya wis tak golek mana ya kan mana ya masih turu manuk ora oli-oli akhirnya kesel kayak kiye ya kepikiran itu bro ya berarti kok orang dewek mangane jentik ya mangan lawu jentiknya ditutulna goning uyah dene ati jentik kayak kiye ngono tul ngono kayak lah warung mangan lawu uyah yo ora maju mangan lawu uyah utang beoli kok dan saya si kotang turu kangkungnya kan nang pinggir galang akeh mikir rupane renggas iya mbok dimasak kok sampe digawa kayune karo loro kayu sisan samane lah rika lah ngono den ora mangan koyo sing loro kangkungne mesti loro manuk karo iki kandangnya kosong kandang kayak iki poli cilik bisa dibuang durak liro liu oleh manuk ora kandangnya bulas ya apa sih bu luru manuk oleh Roli bali pernah peluru manuk sih. Kalau kesel ka iki Roli badane. Kesel kok panika akhirnya kan ora mangan. Makan kayak iwak ya ayam peluru manuk kan apa? Kan dimirong iki peluru aku ora gelem peluru manuk ora oleh. Yo panawut jentik bae nyong. Tunggu jentik ora enak tutul ngono. Ya. Mentahan ganti wong. Tebakan rong tindak meneh pesen. Wis balik bae, Bu.
Boleh kumpul ning kene digolek iku. Ya Om Suprim kenapa? Eh? Kenapa? Ya boleh diun lah kau ngomong dari boleh. Nakajakan yo, manuk, tak ora oli. Oh, Ya ni ate pan golawo, li jebule. Manuke langka. Akhirnya kayak kita apa? ya ning omah Ya dia kesel. ning omah aja mau. Ayo kita gone. Rasakan maling, nyolong. Marah Wah, dewe. kowe apa terus kok kena acara. Wana cetek. Sampai mari marane petaora. Balik di sekolah. Kenapa? Yang keroke kiye sih. Lawe tanggone. Ayo tanggone. Takut.